iso urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga. Wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang den sejo. Kumantung ngersane sing maha kuasa, menungso urip tinitah padha ada benda dunya dicatat beda. Mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani gak ngono. Ake wong stres merga uripe gak beres, tansah ngersula uripe ngongso rina wengi golek donya kaya wong sing gak ngono lali agama. Selawatan marhaban ya nurul aini, marhaban jadal husaini, marhaban alan wasalan, marhaban ya khairatai. Menungso urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga, has wis mari ngarepe tok hasil ora maksud kang den sejo. Kumantung ngersane sing maha kuasa, menungso urip tinitah padha gak enak ngono sih. Benda dunya dicatat beda, mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani ake wong stres merga uripe gak beres, tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya lali agama. Selawatan marhaban ya nu marhaban husaini, marhaban alan wasalan, marhaban ya khair.